Yuk, kita tampilkan presiden kita yang penuh dengan kegemukannya. Iya. Mbak Tatin, monggo jumeneng Mbak Tatin. Nah, wah edan. Kaya putri Indonesia kae lho, slayere dicopot sik delehke terus jumeneng. Ye, medun wing ngoreke jagat kok. Iya. 5 skala liter. Iya. 5 liter. 5 skala liter. 5 apa? 5 skala liter kurang gempa wi lho. Oh, berarti urung tsunami. Aja nyuwun wingi wis gempa Banten wingi muga-muga ora ana apa-apa. Nggih, amin. Ngono ya, Mak. Iya. Ki nembang apa lali janjine apa-apa? Ya. Terserah kowe milih. Heeh. Milih niku wonten apa mawon? Warna-warna, kowe arep njaluk apa? Asbak ana. Iki kesenenganmu nya. Kok kesenenganku? Jebok. Padha sapi. Ha iya, sapi sak kowe iki wis jelas payu sok Idul Adha. Lah iya. Wis aku wis aman kok wis tak tutup. Apa kondangku si undang-undangke Tatin wis tak stop lumantar YouTube. Ya. Wis tak siarke glotin iwake iki weruh ora kowe? Ya. Ndekno soalé aku nek karo Tatin terkenal dunekke dalang pelit, dunekke dalang cetil nek nyuga wiyaga ming gule kobis. Iya. Wingi dek nyoba gamelan kae wis tak share ning nggon penonton YouTube. Tin, iki apa? Mripate didelokke iki apa iki? Iki iwak apa udu? Terus dek ming meneng wae rasa komentar. Iya. Turah kok ngantian wong 40 we penabuh 26 sinden 12 we tak beleke pitik 6. Wo. Nggon aku siji ngene tanggaku 5. Pitik apa ta kula ora ngerti pitik lho wingi. Sing diglepungi kae rasa gawe masalah meneh kowe. Glepung apa wingi glepung tok. Wah ya jan sing ngono sing mati rasa cangkemmu. Lah kok lah Oh tangket kancane wis do mangan nganti dok. Ngono. Saking enake kok. kok. Ya batin lho, alhamdulillah iki dalange ya sidane nyuguh iwak. Lah. Wis tak pangan sebulane lah endi iki glepung tok ana. Kok glepung tok to? Mati rasa ki cangkemmu. Durung sik ora tau mangan iwak ki lambemu sing ora tau mangan iwak. Ha genah iwak pitik kaya ngono genah. Pupuhe ora tak petil karo dodo mentrok. Tekan sebelah pundi to? Ning ngarep kae lho. Aku meng weruh gudangan wae asine pol. Oh pancen kowe iki iblis tenan. Lah wingi gudang to. Gudangan asine pol aku ya ora komanan kok. Lah dite kula. Oh greh ming sithik kowe nggo rebutan karo sinden-sinden. Lah wi gereh barangnya aku ora weruh nang endi. Greh. Ayo. Ayo wis ora cato bahas engko aku elek meneh engko. Iya. Aku nganti diarani dalang gule kobis mangkel banget aku. Iya. Ana sing komentar barang neng Facebook ana pripun Pak Sino kabare gule kobis ndasmu kuwi aku. Ya ora apa-apa. Gara-gara lambene sinden siji iki ya, Mak. Kira kowe nyolong rotiku tok nggo sangu ning Gresik mau bengi to. Ya ben nek ora dicolong ki mung arep dipangan dhewe. Ah apa? Aku udin kowe ndek sangu ora? Sangu Pak. Njaluk sangune aku ora mangan sego iki njaluk rotine. Oh nggih. Bareng tak buka tak rezeki rotiku kabeh. Roti suguhan. Wah, mula kok ludes. Mula kok latihan kok nggawa tas ning jerone tas gedhe dilempit. Iya. Jenengan ki ya ngewuhke. Apa? Dhuwure buku bol ngisore tas gedhe. Ngewuhke meninya iki rotine do dipangan ngono ki. Basan digawa saiki muni digawa. Lah kan piye? Nembung ora apa-apa to wong Jawa ki tembunge, Pak niki kula betane sangu teng Gresik. Ya ora apa-apa lah aku kok mau esuk njaluk roti kowe kok isih tak wadan. Lah ngono sing makan sapa? Lho, aku Jenengan ta, ayo bali nang jenengan meneh kok. Aku ora sida menggawake jenengan berarti. anjuk ngapa njaluk ijol ya. Ya lek ijol ya ora apa-apa. Oh, kowe ngunek-unekke dalang ki efeke kaya ngene iki. Iki azabe dalange pelit. Asap dasmu ya. Dadi angine bantre ra umum iki mung bahas roti lho, engko ora bahas liyane. Lah ya men kok ya aku soalé mangkel kok. Ya mergane kowe iki kebangetan kok ya. Iya. Ken biyen aku selalu
Wiyaga ki nomor 1 mergo Wiyaga ki kancaku nyambut gawe. Aku ya ora bakal iso mayang apik ngene tanpa kanca-kanca penabuh. Nggih, mulane disuguh sing enak. Ora meng gemak dijembek. Nek wingi iki wis do muni istimewa, sing rusak iki cangkemmu. Apa iya? Kowe iki wis ora tumpeng lho. Nganggo tumpeng pinggire gudangan. Iya, gudangan nggih. Apa suwiri iwak? Suwire iwak aku ora nemu. Ah berarti kalah dhisik karo sinden-sinden iki. Kowe nyiduk dhisik ya ora gelem, gawe wis tin kok ndak selak iwake entek. Gampil mengke engko bareng entek ming cangkemmu omong wae ndak. Kula meng komanan gudangan we asin pol kuwi wis niku tok. Ambek ya dilongi asine. Lale ngelongi piye? Ayo carane dikum lagi dipangan. Padake sapi. Kok nyenyengit ora. Iya. Senengane kok. Iya. Asin iki tandane arep njaluk rabi. Sapa? Nek asin. Sapa? Asin gawe sapa? Sing gawe rewangku. Oh, berarti Rewangku wis umur swidak kok arep njaluk rabi ki. Mbak menawa gelem karo sing ngrebab ki. Iki tuwa ya arep. Nek sing ngrebab ki pancen nama wong tuwa kuwi. Iya. Yo. Ayo lali janjine dibawani. Iya. Wis rasa dadak bahas kuwi. Sing baku aku wis mbuktekke nek aku ki wong tanggung jawab. Ya pancen ya bener kok ya, Mas. Sesuk menehi dinyatake. Wong aku yo nyatane yo mangan iwake barang wong tak. Kula blas lho. Blas yo sakarepmu wong sing penting aku wis nyuguh. Perkara kowe ora mangan yo sakarepmu. Sing penting aku ora wis nyuguh. Hah? Nah, tenan ta. Napa, Pak? Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting aku Ora usah tak omongke piyayi penonton iki saiki wis ngerti nek kowe iki ayu ning bodek. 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 Lah nyatane iki mau aku omong seru ya kowe. Ai. Iya. Wong Lara. itu kok. Lagi krungu ning jelaske, ha? Ngono. Jelaske piye ya ora krungu kuwi ya. Iya. Krungu. Krungu ya, Mas. Wingi jagongan karo aku ana swara bledek banter banget ya iso komentar bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak. Aku batinku wo cah iki jan budek iki aku. Wong aku njundil kaget kok kono ming mak pletik ngono. Sing wingi ning kata. Wayane. Nah, ngandel ra. Lah niki ngomong apa? Loh, lah aku muni lah iya ngono kok ae. Napa nggih? Lah iya kok iki bosok. Iya. Lali janjine dibawani. Nggih. Apa saka dina Minggu naik delman istine. Iya. Ora kuwi senengane getun-getune sing ngarang ora. Lu ngarang ku anggepe angel. Iso nek iso pancen iso ngarangan ngono. Ono nek Ciroko. Sekarang sing Mas Geter. Iya, Mas Geter sing Geter kuwi sing ngarang bawane lah. Yo aja nganti kleru cakepane. Lah napa nek kleru? Apa iki ndak lara iki? Piye? Piye ngopo? Omong apa? Aku kira omong apa-apa meng gawe wis gek dimulai ngono kok, wae. Lah kaya omong e. Ora wae kok. Dina